kremdal saking pangriasan tumuju wonten ing sasana budaya Waraga. Air. Wah, tulung akuane, Mas. Bararamo. Sebagai janier, kurang tulung. Jadal itu pakai betes ngadek kabeh. Kok Nah, lungguh sik, cakil lungguh sik, gak apa-apa. Bararamo. Ya. Buka. Out. Dulu. Kok ngeleyang to enggak? Alon longger. Woi. Woi. Oh, hai. Woi. Oh, on. Allah. Baik, nah, bos, oh, nah, oh, hey, ha, hey, ha, hey, ha, yo, nah, bos, oh, ya, yo, oh, ya, oh. Dulur kelarang pinggat yang dia. Oh, ya, loh, Bocah cari ini kandet. loh, oh, nah, oh. Was Laporan. dah. Hey, ha, hey, ha, hey, ha. Dah. Oh. Ha, oh, dah. Ha, oh, hey, oh.
Loh. Oh, ya. Oh, ya. Allah. Wes. Ya. Oh, ya. Oh. Oh. Hey, oh, hey, oh, hey. Caca. Oh, Bos. Dat. Dat. Hey, hey, was, tuh, hop. Halus, halus. Wes, go, dah, weyo, dah, hold. Hey, ho, hey, ho, hai, hai, hold, hey, hold, ya, oh, ha. Alan aja please. Otaknya kayak magicom nggak gitu please. Otaknya kayak magicom. Caca, lah, go. Wes, oh ya, go, go. Hey, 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 oh, hey, oh, hey, cha, oh, oh. Gang. Ayo kayak oper sing ngendang sih. Sita. Bos. Yo. Ayo. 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 Woi. Yo. Aduh. Jalan kan? Iya. Masih jeruk gau juga loh.
Angga yang niki lho. Yang niki lho Mas Indro. Nah, musuhan iki. Somprate lan mik Mas, ra kerungu Mas. Penyanyine budek. Ayo, dewe nononge nambahi maneh. Ayo ga. Ayo Blanche. Nonong Ngendi om? Mudar ga mudar. Sing ayu dhewe nononge nambahi kangen. Aduh aduh sayang non. Baik ayo. Oh alah enggak. Neng Medion pisan kaya gelebut. kita aja ngendang iya mendem kita lagune rong tak ya Mas. Ora lho, kuwi kaya Yulia ki kaya tanganmu gupak apa? Ya Allah. Ya. Yang mikir wena iki. Mikir wena. Oh. Iya. Saya. Bang, iki angger. Menang kowe. Kancane cilik atuh jah. Angga mbak Ayo, tronggol gulung keming. Wiki please. Dalam. Iki lagu gendeng apa nare nunyakno ndak kenal ya Allah. Putra hambang nek anggo setelan karo Mase lah ngono kuwi. Domong ya. Ya ngono kuwi. Wis tak omongi ket meng. Jik. Ora, iki nyapa to, Please? Iki setelanku anyar. Wo, setelan iki. Pokoke Jo layak kengke. Kok sing ganong tak kowe lungguh. Kebae petok setelan anyar. setelan. Ya. Bedane kono rodok ya Allah awakmu entek kena opo lele. Madhep rono. Madhep rono. Delan. Hei, penontonnya kayak lu Penontonnya rono. kono. Lah, Masalah gobloke. bocah modele kok tiko selurut ngono. Lah lolok ta deprono lho lah. Lah wik aduh. Ya wis lah ning kono. Astagfirullahaladzim. Lejuk esuk dandan ning kene pager-pager po. Alah ini godhog banyu nang mburi kono. Ada ganteng iki kaya ngono Pri. Ngapa? Karepmu isa-isa karepmu ora karepmu. Lah, Les, Rupamu wae trenggiling kowe lagi joget cauklan njaluk saweran. Les. Dalam. Kuwi mathoke kon jaga ngarep pawon. Kok karek nyugokne ngene, Pak. Karena nyugokne lah engko nek kayune entek kuwi genti disugokne. Kan wis garing kuwi ta. ora apa-apa Mbak, aja dipulosoro iki ngono kancane dhewe. Mas rupane kaya cok bakal ki ya kancane dhewe. Madhep rono. Ya Allah lah ngono lho. Dalam. iki kancamu ki omong ngono dadi kalamne. Kuwi kadang Top aku toh? kowe lho. Oh alah. Bocah kok. Ayo, Iki aku salto. bocah. Kadang-kadang gono. Oh dinggo, oke. Anu, enggak, ngalih. Ngalih yo aja ning kono goblok. Ya Allah. Ngalih kono lho. Karena enggak ngono. Ngalihane perapatan tekan ngono lho ben ditabrak. Iya anu. Enggak. Dipersani. Sik. Dipersani senior iki dipersani. Hah? Nah, Walah, Bu. Bocah modele kok trotoar mbok sangono. domongnya. Lah kok kalah piye iki? Bocah ora patek memper ngono ya entuk duit ya. Bocah kaya keren. Ora apa-apa dhewe ning kene ora golek duit. Wah ora apa-apa. Sejatine seniman iki pokoke nek iso aja golek duit. Ora, aja golek duit. Golek dulur. Nah, Wong iki ya kuwi. Les, Dalam. duwe cara dulur rapet ndi? Golek dulur-dulure sing sugih Duwe dhuwit. cara dulur rapet ndi? Lho lah aku ya panggah dulur, Pak. Dulur sing di duit. Ya ora. Piye? Dulur iki panggah penting. Ya. Lah iya dulur sing sugih dhuwit. Kowe iki kan ora didadak rene aku yo nang omah Ya bubuk. kudu ngono lho. Iki mantane Epan iki. Dalam Mantane Epan. aku nek ora sing data Pak Bambang napa ketut. Lah.
Ya pangkat dilegaser dirimu. Lah ya makane kuwi aku kan ya ora didadak ki ora bola. Lah wis to kok tenange kok karo aku. Ngono Pak Bambang. Beres. Nggih, pokoke mengke angger mengke gendenge payu aman. Ayo dikancane gamangane. Ayo. Ayo. Alon-alon. Ayo, alon-alon, Dik. Alon-alon. Alon-alon, Bang. Ambang alon-alon. Alon-alon le. Awas lu. Hei, hei, oh, hei, caka. Caka, os. Tahu. Ayo tepuk tangan. Wes. Go. Lah kok mayara kamu itu kayak bangsat ya. Please. Dalam. Kacamu caknya bangsat ya. Lah kan sauto iso. Hah? Oh, kowe kudu padha harus telan. Ya ini berhubung awakku koyo ngene, berarti aku gak salto. Golek setelane takut. Selok kok. Lah setel aku renek kok. Hah? Please. Hah? Gak golek setelan ya. Napa? Nih, Pak Supar. Ojo. Maestro lho Mang Sambi. Bahaya. Iya roh maestro. Bahaya. Maju. Iki enek wong teko anyar iki. Ki kuwi engko maju ya ta. Sirah iki kira-kira nggawa ning Depa. Gak. Wis tak omongi nggawa helm. Wis ben lenggah nyenuk ning kono ya. Enggak. Iki nyapo coro nih rene iki nyapo? Please. Oh iya. Iki Ayo. ana sesepuh lho, please. Napa? Iki ana sesepuh lho. Nggih. Mas Sina karo Mas Kailo iki dadak. Iya Mas Dodo ora apa-apa Mas Cino Mas Dodo kok. Nah, Ganti. Ayo sepuh-sepuhan. Mbah Supar ben ningali. Iya, Mbak Supar wis umur sakmono ki pokoke wis kon delok ae. Ayo gak iso. Bisa digawe iki. Yang kuwae sik, Mbak. Juniormu lho. Iki sing nom urung Mantane juniormu lagi. sing nom Ayo. ngetokne kadidayane. Lah iya. Kudu ngono lho. Ayo Mas Cino, sayangku. Iya. Ayo. Aku suka aku. Ayo. Ayo.
Cocok. Ayo maju. Maju. Awas. Ya kok cukup ada batore. Iya, ora apa-apa Mas Jonggo, bajikom ora apa-apa. Wis. Oh, ah. Yo. Ayo. Awas ya, rodang. Ayo. Tepuk tangan. Matur nuwun Mas Ipis. Wis. Ayo. Oh, ah. Do. Hei. Oh, ah. Ho. Hey. Ho. Hey. Cha cha. Oh, he. He. Da. Oh, ah. Oh. Yo, setelan kawak iki. Mas Dodo karo Mas Cino. Yo. Ceples petok penggemare. Ayo ples. Wis tantangan gak sida turu ning omah. Ceples petok penggemare ceples. Oke, dari sana ke sini. 2 kali loh. Ojo kleru. Go. Yo. Was. No. Ayo. Yo. Ya. Peluk. Ya. Jangkrik tenanan to. Jangkrik kalau. Yo pindho. Kok gage lah mu arep nyosor. Ambang iki bage ana. Lah aku gak enek. Yo kowe Bang. Golek opanmu sapa ning Sapa? kene? Lho golek. Ora, aku ngisi-ngisi. Wong ngene iki bahas duit ngisi-ngisi. Lah terus? Oh ben dibahas mantene to. Nyapa manten jogrok ning kono iki. Iya kok masih pan elek lho nek gak. Iya makane kuwi. Mantan ki dadi raja dina iki. Wo. Aja mbok uwe-uwe. Oh mboten cah diwewe. Aja no. Berarti nek bengi gak apa-apa diwewe. ora bedi wek-wek dhewe. Oh alah. Ya wis. Nggih. Iki ganti sesepuhe, monggo. Halo. Monggo menika Mas Sino kali Mas Dodo setelan kawak. Wes. To. Oi. Datra. Woi, yo. Woi. Yo, iya ngono. Ho. Hey. Ho. Hey. Lalalala. Oh. Ta. Hei. Oh, ya. Dah. Oh iya. Enggak tetap podo. Wes. To. Wai. Datra. Iyo. Hoi. Iya.
Hae. Oh, ha. Hae. Oh, hey. Oh, hey. Oh. Sa sa. Oh, ta. Hae. Oh, ah. Ta. Oh. Disik sawetawis matur wonten kumandhanipun adzan asar. Mirne komandan dan asar. Ayo wudu sik padhaan ayo. Monggo Mas Dede. Wus. Duh. Wait. Ho. Hey. Ho. Hey. Hey. Wis. Gatra. Hop. Ayo. Wis. Duh. What? Gatra. Ayo. Woi.
Ayo deh, maju deh. Monggo mereka konco-konco saking yang paguyuban Arya Perjun. Terus, yo, woi, datang. Oh iya, woi, yo, Allah. Wes, wayo, lah, tuh, wes, lah, tuh, hey, hey, hey.
Yo, was. Woi. Yo. Yo, was. Wah. Hey, oh, hey, oh, ah, hey, oh, hey, halo. Yo. La, aus. Aus. Da, aus. Ha, hey. Sa. Ha, hey. Do, sa. Oh, hey, oh, hey, oh. Sa, sa. He, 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 he. Do, sa. Ha, hey. Oh, ah, oh, ah. Sa. Oh, hey. Oh, hey, oh. Sa, sa. He, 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 he. Da. Oh, ah. Ayo. Monggo setunggal, monggo setunggal. Wes. Halt. Hey, oh, hey. Oh, hey. Oh, ah. Ah, hey. Sa. Oh, hey, oh, hey. La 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 la. Out. La la la. Oh. Sa. Out. Monggo atraksi kawitan para kadang-kadang bisa kanong. Ayo kak, ini atraksi. Oh, yo, monggo setunggal mangke dipun aturaken. Yo,
Ayo, susul. Yo. Pas. Monggo mereka Mas Hendro sak kru. Mene tadi pinggir mawon. Nah. Ayo penonton. Yo. Mundur. Wah. Yo. Monggo mangke wonten dadak merak itu nontone rondo itu. Yo. Woi. As. Yo. Yo. Awas. Yo. Woi. Yo. Yo. Pas. Yo. Wah. Yo. Sing tuwek rasa Yo. satu, sing tuwek. Yo. Woi. Yo. Wes. Ayo sing nom ayo. Yo. Ayo, Bang. Ayo, tutup. Ayo Mas Seples melayu melayu. Yo, ayo, Bre. Ayo melayu. Yo. Pas. Yo. Yo, tutup. Us. Ya. Ae. Ho. He. Ho. He. Ho. Sa sa. He. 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 Yo. Ae. Ho. He. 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 Ho. Dan nggih mereka lalu jutiling tari jangkanong kang pun nindakaken para sedulur reok Madiun.